الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اليوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اغفر لي ولوالدي آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه Sadèrèngipun menapa ingkang kula aturaken dumateng kersa panjenengan sedaya langkung lumen monggo kita sareng-sareng kelahiran rasa puji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahirabbil alamin atas rahmat nikmat hidayahipun ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya sehingga kita sudah sakit ngerawi wantanipun aurat surat Yasin serta tahlil wantan dalam beriki mugi-mugi sarana syukur kula panjenengan sedaya menika sakit nambahi agen kita iman saha takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin rahmat saha salam mugi katur beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan-tuntunan dumateng margi ingkang leres sarana kawula aturaken wasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mugi-mugi sarana wasilah selawat menika kita sedaya menjang wonten ing yaumil kiamah dipunaken dados umatipun saha saged pikantuk sapahipun Allahumma amin. Para bapak para sedaya ingkang kawula mulyakaken wonten ing mriki kawula minangka wakilipun Sahibul Hajat panjenenganipun Bapak Purwito sekeluarga